Saiki kaya prunggu ngene iki wis angel golekane. Timah khusus jaman biyen. Saiki sing wis larang. Niki jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu nangku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Wah. Lek bojone seniwati lho, lek ora seniwati ya angel diarah ning gamelan. Oh iya, iso tak golek dalang aku, Pak. Ya iya, amin, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Nduk. Anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe ndek jaranan carita. Seperangkat alat jaranan serta barongan. Ayo, barongan beserta dengan pecutnya. Ayo. Ngono kuwi. Yo,